sesuai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Namun apa daya, sesuai janji kita, mungkin takdir yang meminta. Masya Allah, tepuk tangan mana buat Pak Juli, Pak Bu. Suaranya Masya Allah, serak-serak basah. Pak, suaranya kok saya kulitan karaoke ya? Kulitan karaoke. Aku harus dijemuk, ini harus dijemuk, dia apa bingung aku. Anu Mbak Ririt, Nggih. niku ibu-ibu PKK ajeng nyekar. Diparingi wekdal. Di supados minggah malih. Ibu-ibu monggo. Minggah malih. Nyekare napa? Ajeng nyanyi Ceritane menapa, masih lagunipun menapa? Enggak Bu, minggah malih. bareng-bareng. Oh, Bapak-bapak rumiyin. Oh, bapak-bapak oh, ini. siap. Ibu, maaf. Anu, leren-ren. Bapak-bapak monggo. Pun monggo. Niki enggak bapak-bapak nyanyi nih. Oh, benten. Oh, Nggih, bapak-bapak rumiyin kan monggo. Monggo, Pak. Monggo, Pak. Jemputan kono, Pak. Aku terus wanrono. Iya, Niki ngregengaken dusunipun. Nggih. Nggih, monggo. Biru nek. Mboten spote sampah Mataraman mawon sing kepenak. Sampah Mataraman lho, sampah, Cok. Piye angel mawon. Sampah apa srepek? Wis tak edori pirsa. Srepek monggo, sampah monggo. Surati. Pak, sing sinten, Pak? Pak Surat rapopo, srepek Mataraman. Yo. Ya, jengkare apa-apa Punden. Mawon Pak, monggo. Munggah saged, monggo boten napa. Niki bapak-bapak enten tengah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Niki minangkani saking pamungkitipun Bapak Marjianto minangka ketua panitia. Amin. Niki kadang-kadang tuwa niki kabure atur pepeling nggih. Nggih. Mugi-mugi sedaya enggal sami eling kaliyan Kang Gusti ingkang tansah paring berkah lan rezeki. Pramila menika lagunipun pepeling badhe dipun bawaini dening Bapak Tukiran Paron-Paron. Monggo wekdal kula aturaken. Nggih, monggo. Nuwun sewu nggih menika monggo. Dipinau belajar kok bilih wonten 8 suku ingkang kirang saha dindingan ingkang boten pas nyuwun bimbinganipun. Mboten napa-napa, monggo. Punten saderengipun ingkang rasukan beskap pethak sebagai napa nggih? Ajeng nyawer. Lah napa, Pak? Ndo mriki no. Rego-rego. Gatel. Niki Mriki to. Nggih. Anu Mbak, Mbak, sing ngagem rasan pecah teng tengah. Dadi sing mriki sing ketok cepet rak sing tengah. Nah, ngoten Bapak wonten tengah. niki juragane teh anget. Nah, mugi mawon semangke. Juragan teh anget wonten ing Pasar Lembu. Oke. Pasar sapi, pasar sapi pundi? Nggih. Tepu di, Pak? Ambaro. Bawen nggih Barwo. Tengas. Berarti Pak, berarti kenal niki. Niku tak. Niki sing dodol prating jeng nika niki Mbak Yu. Oh, ya tak nyok. Kula ki belante wedhus lho. Karo dodol krating deng dengan wi kurang 30 lho, Pak. Tinggal sarung. Monggo. Rukun Islam. Rukun Islam. Kang 50